jare lak wedi timbang nganggur aku purut ngancani yo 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 oh ha jiwa kula randa anyaran bocor rasito awan-awan lunga blojo ning pasar pahing oe prawan rondo kanggo ora patek penting ning Semarang aku gelang apa anting-anting aja mengelan nadyan rada dijamin gempling ayo mas wasik kalau muda yo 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 ya nada yo yo adunya Indonesia mimi mimi monggo bos juragan sawer. Maneh ido taksi jalan kaki dhewe cedek tanggung jawab lho Cek apa jare ra wedi timbang nganggur kula purun ngancani kleresan mas alias kebetulan sedih rada kabotan yen burung egar-egar rencani tekan apa pangki kula pijeti kowe topel wong legan golek momongan niki plonjo napa sampeyan badhe boyongan ampun gelo mas sampeyan ampun kuciwa kula rengondo anyaran bocor rasito awan-awan lunga plonjo ning pasar pahing oe prawan rondo kanggoku rapatek penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting aja suk mengelan nadyan rada dijamin gempling yo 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 ayo mas ayo Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingare tindak wae ora numpak taksi lah jalan kaki mas dhewean apa jare ra wedi
Pas. Rada kabotan yen burung enggal-enggal ngrencange tekan ngomong angin. Topel wong legan golek momongan niki blonjo napa sampeyan arep boyongan Ampun gelemes sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran kucu rasito awan-awan lunga blonjo ning pasar pahing oe prawan rondo kanggoku rapatek penting ning Semarang Mas kok gelang apa anting-anting aja suwengelan latihan rada dijamin gempling lo Pak Dik, Brege, wonten brege. sik nyuwun jarum-jarum